ke bareng relaksasi sahabat Amis. Pak juga tembang libur di batu penjara sambil arupi tembang-tembang binilih. Iya Mas Mus, nyarap jalur aku Bobi. Oke, mau wonten pamulutan tembang saking bae sing disunat nggih. Nyuwun tembangnya seribune. Coba dipenuhi nggih. Coba dipinangkani sedareng artis-artis ingkang dipun asung utawi dipun suwarakaken kalian Setyo Birowo. Sagar Seni Barong pegang saking candi Kecamatan Todanen Kabupaten Blora ingkang dipun pimpin benaripun Mas Yayan Sumianto kabiyantu garwa kinasih nggih menika Mbak Sulistiani. Matur suwun. Yuk kepareng jika saking papan palenggahan tumuju madyaning panggung pagelaran dumateng jeng Dila. Wah, Dila. Setyo Birowo laras manunggal matur suwun. Nggih. Wonten pamundutan, Mas? Wau wonten seribuning pamundutan. Nggih, seribuning. Saking bae sing dislamake nggih menika adik Jatmiko Nur Andrianto. Nggih. Adike sing pundi to? Nggih, sing disunat pundi nggih? Aku dhewe urung. Lah iya Cak Joko nek nang omah iku lho, ya Mbah ya. Cak Joko ya wirawiri lho. Golek pandangan baru. Pandangan apa iki? Yo pandangan mata. Mosok pandangan kuping. Dadilah monggo. Sri Wening ya. Sri Wening Mustika Tuban. Sinareng CNC audio profesional lagi seneng guyung video syuting ingkang kondang kawentar. Ana ing Blora Mustika. Mo Vision matur suwun. Dila. Dila.